Oh, anu. Enggak ada ilmu napa jenengan? Enggak ada ilmu napa mboten wonten. Oh, ilmu apa? Ilmu ne wong kuping jujur. Sing bagus. Sing jujur, sing bagus. Ya bagus, sing bagus sak kabeh. Enggak, aku tinggi aku kayak kontak. Oh, di kontak, tinggi nih. Enggak, aku tinggi nih. Acara. Mangan, kebarang aku. Aku tinggi nih. Asyik kiat mah, pak, anu, nedo-nedo barang atas-atas kan. Apa aku nggak kuat? Nah, ini memang gue bu. Akhirnya itu kok nawe. Apa? Apa-apa? Apa barang atas? Pasti. Pengen lho kok kok mangan. Nah, ngene direken bahaya direken jaran. Umur pinten, Mbah? Mboten gak kuat madai. Mboten karuan hitungane nggih. Umure. Gak kuat madai wong sak ngene. Sejamane tiyang namung kalih teng mriki. Jenengan pun wonten. Heeh. 150 wonten. Wah, apa dek satu jaket lu? Masih te umure ini lo? Iya, apa nggak kan satu jaket lu? 150 lebih mak. Oke. Mbok tahan itu nih ki? Mbok tahan nih. Bonaan aku. Bonaan. Pun beton wonten umur ki? Dongok, tangke. Iya. Tak tahan dongok. Meripati tak sih jelas mak. Kare tu mana tak kesanane. Kesanane. Masih ini. Aku bapak. Mang mang penting dia ke. Nggih. Tak gak go barang aku. Tasi remen iki melampah-melampah. Heeh. Nang dia ayo nak dalak kuat ah. Dari koro ayo eh. Malah ditantang jalan kaki ke laut ini. Adu fisik. Keren. Iya nang jalan laut. Mesti keloron jenengan nih. Keloron. Tak jenengan mbak? Pinten umurnya? Mbak. Kalo ini sore. Nih. Kalo ini sore nih. Sama nih pernah ke supaya Jepang ya? Itu wae aku ya. Yang itu nombok ini ya? Sarung terus? Aku nyangan di Goro. Segoro pun di Segoro Kidul? Mungkin dia wae. Teng Wedgale? Wedgale mana Pak Prasid? Pak Desnopo teng mereka? Yuk selamat. Oh nyun selamat. Kepanggil sinten? Kepanggil sinten? Ya Mbah Hono. Mbok taha. Mbok taha bojone iki. Ketemu teng mereka. Nah, lumo nang dhewe ke kemana nang kono. Beto napa njenengan nek teng mriku? Ya apa ya? Ya gawa apa iki. Beto donga iki. Nawi napa diparingi napa senengane. Kasih ngerokok jenengan. Nggih, Bapak Kari. Nggih, rokokan. Turun, Mas. Ae. Nggih. Niki nggih. Padha wae. Turun, nggih. Sik. Rokok, Mbah. Ngene ta rokokan aku. Jenengan. Rokok dia rokokan. Nggih. Monggo. Ala nggih cocok manengan iki cocok kan. Marine. Nek mari mangan jar. Mari mangan. Mari ngak. Apa anu? Enggak ada ilmu napa jenengan? Enggak ada ilmu napa mboten wonten. Oh, ilmu apa? Ilmu ne wong kuping jujur. Sing bagus. Sing jujur sing bagus. Ya bagus ya bagus sak kabeh. Cuman niku tok nggih. Oh iya. Nek pikir elek ya elek. Nggih, nggih. Mumah iki dalam ati elek. Iya, iya, iya. Jujur kacang ijo, Mbah.
Sanes jujur kacang ijo. Kacang ijo mau tegalan. Apa nak? Oh, dikek sendok mangan kue nak. Mangan kue di Tanjung. Kita dikek di Tanjung ya. Tanjung di kuburan. Mak nambah inti ku. Di kuburan. Itu di Sumet, Mbak. Jangan sedot pun. Ya kita sedot buku ae. Aku nang keramat tok. Tempat-tempat keramat ngoten nggih. Yo. Pados napa? Pados selamat. Waras selamat. Waras selamat nggih. Rezeki enteng. Rezeki enteng. Rezeki enteng ya ndak lunga-lunga. Ya iku. Ana lagi. Nggih. Wah, nang di kena lu. Wonten nang pojok mriku. Kena. Nggih, wonten nang griyane pojok. Kenal kabeh. Kenal kabeh. Lek teng lare wingi sore mboten tepang nggih. Wah, lek wingi sore arek kapan? Kados kula ngeten mboten tepang. Wah, kapan nek karo umurmu ae? Ya karo nek dung-dungan nang nggih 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 leres. Kapan nek kawarek? Lah niki kok rek. Ndak iki piye? Karo arek saiki. Lah nggih. Kok rek mangan iki gawe sendokan iki. Dese rokokan liter ngoten, mboten teto. Oleh endi Pak oleh gak tuku. Niku tuyone niku mboten kiye, Mbak. Ayo. Kayane dene. Dak tilokno nang mae. Oh diparingi mriki ya. Tilokno nang mae digowo. Mboten, mboten napa, beto. Wah. Beto-beto, waran nang mae lah. Iki gak kawani. Iya, anakan e. Kula mantune. Anak mantu. Oh, mantune. Nggih. Ara sering nang Pak Tinggi Mo Ali. Nggih. Apa Pak Muali? Jenengan dugi mriko kalau wingi? Ya wingi. Melampa? Ya kate dak aku mrang tangah. Nyugo-nyugo wong. Ini lebih wong tuwa le. Aku pengen mulai si arek pengen rokokan to nek wong rokokan karo aku. Ono karo aku. Mulai perawan niku. Iya. Sinten ngajari? Rokok ngajari ku rokokan dhewe. Wong makku ya rokokan. Mak niki ya rokokan. Ya sapa ngajari ya ngajari ge. Tapi umum lek jaman biyen ge, yang ngestri rokokan. Ya, umum lek biyen. Lek niki dicap elek ge. Tapi buktine ge sehat-sehat mawon njenengan ge. Ya. Wong biyen. Nggih. Ya wong gak iki perot. Jangan terus lek ngerokok ngarai anu apa kok nuruti wong. Lah nggih. Aku mau tes opo. Mangan teko. Mulai apa? Mangan teko. Gara anu kan daging gara darah tinggi. Ya, darah tinggi. Tingginya kan oh, no. Nek wonge meneng ge kalah ya dicopot nang tinggi. Oh nggih, tinggi. Kutu kasur. Aku menjadi makku rokokan yang kita main nang rumah itu. Biar rokokan, nak kewong rokokan, nong wedok rokokan. Kak itu tidak ono. Tapi tu so tentang rokok pabrikan ni kan? Itu so, pokok penting kukusle. Oh, gini. Sedinten peng pinten lah. Ngerokok peng pinten sedinten? Ya peng piro ae nak ketemu pinge. Sopo kadang ngedong ngerokokan. Tak terhitung nih. Kelar ngedong.